padha goleki Semar Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga mati dereng aku legane Bagong wonten Jawa jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis jan cilaka iki awake wis wangun kaya ngene raine ra iso dipekonah niki ra iso digawe pripun-pripun ora iso raimu kuwi paten waduh cilaka iki cor-coran kok ya oh lah terus pripun kita wujud satriya nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong pun mboten apa-apa sing penting gleleng ngono wae wis ora masalah ngene iki terus kowe bakal dadi kadang tarunaku nggih aku Andaka Dewa kowe Andaka Murti wah gleleng mungkin pun bubar karo rasa diganti nggih lho pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula balung kiren bakal domba gunung tenang wong gleleng pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis glelenge kaya ngene terus keparengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan Gus aja mlaku dhewe-dhewe wah mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge endi nyangkok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngetak mangkat dina iki suwawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme ya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo padha kewan kita menungso oke tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Kaka Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandosaken gumun raos manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala
Menika mengko suraos kados pundi Yayi? Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampan menapa Yayi? Werkudara. Iye. Monggo ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Napa dadakaku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akeh lelakon ingkang tumantuk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Ndrawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ing wis ndungkap telung candra etam kelunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwe-luwe durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Loro Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat paisaning bathara wayah jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitrataturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap 3 candra etang engga kelengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos 3 candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Miturut aturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika boten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok boten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika boten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Ngamarta badhe rubuh menawi boten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbawacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Garing kang sarwi tawang-tawang tangke karo kagiat sangya para Pandhawa.
Sang Kanjeng langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan kono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel dumadakan usul Bagong ya ilang kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikulun Rada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun bareng ngoten Bagong dikon bali mah terus Bagong trima gelut kali para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe nggih lah terus piye Bagong kula kandhani ngeyel dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi kula sumanggaken jagat masane ngubut ora wayapur jagat lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya wah gareng Bagong mati apa urip duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi kowe kakangne kok ora goleki ora nututi adoh banget kontale tenan pitil sikile kula ya ora ngoyak ya ben Petro sing jangkayomba ora nuruti karo adimu ora entuk karo gareng cangkepe Petro ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora wah Kresna kakangku saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta piye kahanane sinuwun kula ingkang sowan sinuwun saged ketiwasan Sang Kanjeng langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung ati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa Weladara Werkudara Arjuna Jakaya bocah cilik Yayi Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa
Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabeciane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabeciane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati derek